Halo rek, balik mana channelku? Sampean TV, channel sing gak jelas tapi iso gawe kon guyu. Wis langsung ayo reo. Aku iki pusing delok mama mbak nom-nom numpak pede ku ngawur pokoke. Wih, Pusing ah. iya po. Iki lho kadon. Wis suwun yo. Tak umbeni sik yo sekarang yo. Iki. Tapi sik. Sono, dadi ngene lho rek yo. Aku gak pusing ndas ngeluh gak. Aku yo pusing delok mama mbak nom-nom iku yo. Numpak pede ngawur. Mana aku mikir terus bendino iku. Mesti kok ono ae sing aneh-aneh kok dunyo iki. Sing kakek padha lu ya apa? Kon penasaran ah? Lawan videone iki. Lo kan, opo gak ngeluh ngrasano mama sing koyo ngono mang. Atas yo pada kredit ae lho. Iya, aku dhewe ya heran rasane mamak sing kaya ngono iku. Lho iku sik gak sepiro, ono sing luwih nemen maneh kon tambahan. Aduh, lho, jono maneh. Mikir iku wis ngeluh kok jono maneh. Lah sine sik wae contone. Wis kabeh kon pasti tau nglakoni iki rek. Arek jaman saiki wis gak lali mbek kata-kata jenenge cenglu, kencengan telu. Wis goncengan telu, adek sel pasir pipisan. Ngerti mbok gembong ya apa? Kaya dapurane kok sithik dandang e lho, adek kakek model kaya ngono iku. Wis gak ganteng, adek kemuane gembong. Saiki lho nek tiba ya apa maneh sih tiba. Tiba. Roa. Ibu. Lah saiki ono maneh, arek nonom sing numpak kaya rambeyen. Ono sing slite panas, ono sing slite rupa-rupa silit. Kenapa, Dos? Loh, lo dhewe kan paling mau iku marine sing slite panas. Iya paling iku mang ambeien iku mat. Lho ya nek iya kon, ya nek gare klebet ngising. Gak ngarah. Slite panas. Gak kok. Kandhane kok. Jare wong biyen niku yo, wong nek kudu ngising yo mesti kesak watu, cek kepesing nang clonoe. Ya wis, selanjutnya lah iki rek ojo sampe koyo arek-arek iki. Ono sing numpak peda, herek-herek terus pokoke banter-banteran lah. Wis pokoke kon ojo nglakoni ngono-ngono iku. Wis kon timbangane tiba, loro kabeh, wis ojo niru arek iki. Kok pengen keren ngono iku? Konyol goblok. Goblok. Lah saiki ono sing konyol maneh. Mesra-mesraan nang embong. Gak izin nek delok wong akeh. Astagfirullahaladzim. Lah mbok kira pantes pundur sepeda adegan koyo ngono iku. Lah ono maneh arek mabut digonceng koncone. Sampai kate tiba. Ya untung ae gak sampai tiba. Semoga tiba ngono ya apa? Lah, ya apa? Nono mantaya, numpak peda koyo ngono. Eli sama wong. Pasti muni ning ngene. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, putune sapa lho rek koyo ngono. Putune sapa? Sarip. Lah, saiki sing terakhir. Hop. Aku iki jelas seru. Apa sih? Iki pasti bahas mama sing ngritingi nganan menggo ngiri ku sih. Matamu duduk lah makmu lan. Lah terus apa?
Ya iki lho, mama sing sepeda sampai nubut yang listrik sampai ke jegur sawah. Lucu lah. Wala ya, aku dhewe aku tunggu yo kok. Kawe. Aduh, tolong, aduh, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lho kan, makane numpak peda kok kudu lereng, ojo sampai lawan arah. Yang ngono iku mantap dine. Lah nek glosor ngene iki, ya apa? Makane guys, numpak peda kok sing hati-hati, ojo kakek model, ngare tiba. Saiki yo kon nek kate numpak peda kok ojo lali maca Yasin, surat An-Nas, tahlil, tabarokal, pen. Kesuwen goblok, prasamu tahlilan ta? Ya wis, minimal maca bismillah lah, ya selamat sampai tujuan karena tujuan pergiku untuk pulang. Nah, ya wis ngene tok rek video kali iki. Wis ngene yo. Dadi rek, nek kamu ndek ide, komen nang ngisor iki. Sapa ngerti aku iso ngene videone. Oke rek, ojo lali klik tombol like, komen, subscribe, terus bagi nang kanca-kancamu kabeh. Oke rek, ya wis ngono yo. Aku tambah sik. Dadi peda aku mang mari tabrakan. Ya wis ngono yo. Dah. Terus. Oke.